Kudung cari balung rondone kita hidup ugi penuh perjuangan mempertahankan apa? Nggih, merana mempertahankan apa? Perjuangan. Nggih, hidup nggih. Nggih, hidup sak dino niku. Nggih. Kula aturaken dari dumateng Bapak Yanto sampur panghormatan dumateng tuan rumah, monggo kula aturi minggah wonten panggung. Dipun dipakilaken mboten napa-napa. Soale Mas Yanto grogi. Munggah singgane ayu-ayu kate akeh pisan wong aku dhewe yo yo kudu munggah tagak iki wong singgane akeh ngene monggo monggo Mas Bapak Yamel kali sinten nggih sedherek sinten dherek-dherek